filmmu. Kakang Bakyu. Gantone kan. Pelok mawon bawane nggih. Cak karepmu wis. Pelok. Gunung Kelungkung Kepenggung Gunung Sumedang Ketunjang. Ki sing nang kene iso bersani, sing nang dalem lumantar streaming YouTube ing antarane lan liya-liyane. Heeh. Ora apal. Tak Rin channel terus apa nek mau? Rimen channel, Pak. Kang Remes nggih streaming. Oh nggih, matur nuwun. Yuk. Rimen channel. Talaga Sunda payah narung becik. Niki disulingi, Pak. Kesulinge ra eneng kok. Oh, mboten dateng nggih pun, mboten sios. Eneng kok kon nyulingi. Nggih mboten sios. Yo sing anu ya legawa kuwi mbok iki lah nggawa suling kek oleh sarju. Lek regane semene ngono dadi wong lek sarju ki wakil bupati. Bupati kok dadi wakil. Wakil bupati. Ya gak apa-apa. Sing menang ngreksa gamelan wayange Mas Santok sak ngono kae iki ya lek sarju kuwi. Heeh. Terus Rung becik tengah gua dunungan. Pras ki lho ora yaene telepon yo ngopo iki? Sapa? Bayu Haji. Nek tak tangkate. Apa? Asem njaluk lagu niku. Malah pateni. Yuk. Rung becik tengah gua dunungan. Olah kundungku disungkur sumurean. Olah kundungku disungkur sumurean. Tadi teyang tarim Lho, Mas Bayu Haji kirim lho. Lagi nobar. Ya. ada. Buat apa nobar? Tanpa Nonton kok terus bar iki bar. Ya. tarima sudah regana ngancik di negara Sunda. Iya. Langsung tarik yuk. Hei.
kendang jaipong, kendang sabet, kendang jiblon, kendang bem niku ampun nganti enten sing dipateni ngantos rampung sesuk nggih. Mergo nek muni jaipong niku kula niku pamungkas ngangge jaipong. Ampun nganti enten sing mati. Dadi kendang on sedaya ngaten, matur nuwun. Unang-unange kok jaiponge. Ya. Bajing loncat kastana. Aduh, iya. Hati lepat naro santai tiang galna. Api